pasuranmu yen tak sawang katon glewmu. Ngene lho lambene ngisore dindul. Glewmu. Pasuranmu yen tak sawang katon glewmu. Kene yayi. Siam bakal tak glewmu. Kabeh glewu. Yen cedhak tansah mulat. Pripun swantenipun? Sae Mas. Kathah ingkang mastani Mas Mondol menika swantenipun kung. Angger liwat ning ngarepan tangga-tangga teng pundi kung? Kae nyelumbah kung. Terus Sita Delokan larasmu lho teko asih tuhu terus entek wong terus turu. Pindho mimi lan mie goreng ya. Pindho mimi hamimi o. Mintuna. terus Mintuna ya cek butuh mimi. Ayo ni mas bareng ana tepi wajib. Lah nyapa dadak wajib iki lho. Lho padha karo bak mati di akhir ayat. Jenenge Kol-kolah kubro. dadi nek wajib, nek senep, nek Pak asob nyidam. terus Sito asih bebrayan. luar biasa. Napa niki lajenganipun? Ben dikancani ya Mbak Nika. Nggih dipun kancani. Heeh, sama Mbak Ingkar ya kena. Mbak Ingkar. Ya. Lah. Astabrata. Godhog kepengen ketemu senadyan adoh tak parani menuruti sekarang saiki
Yen pancene lalak. Hoi. Biyen kok selalamu. Yen pancene iki. Matur nuwun, Cak. Ati salawase. Wah, Terima kasih, rek Dik kepito Niken, pendolo Mbak Ingkar, ngampak-ngampak, Jumeneng. geger. Diterusnya ya, Mas Siap. Ida. Iki piye Om? Sudah aku. Sudah. Sudah. Sampun. Jane kalau wau tesih wonten ingkang ngersakne grajakan. Nggih, mangke mawon goro-goro. Mangke siap. Nggih. Dik Sinta karo Mbak Sri, jumeneng Mbak bareng. Sri. Heeh. Sri, kok iso turu ae kowe iki. Kancane nyanggup. Sepoti. Oke. Yo. Ki mawon apa mundutan? Napa, Nggih. Mas? Sik HP ini Mas, HP ini. Alah, aja. Modus. Tenan apa mundutan mau lumantar Alasane. WA. Pokoknya Saking bapak sapa mau kene to. Heeh. Cup. wah pinter dalang ya alasane iki lho enek. Iki lho. Sapa ki mau? Request podang kuning utawa lewung. Siap. Saking Pak Amin. Pariwisata. Pak Amin pariwisata. Ini ki balik neh, Mas. Nggih to kowe. Ya, podang kuning atau lewung. Dialah. Pilih, ayo. Sing ndi? Udang kuning. Oke. Siap. Heeh. Met ning gira kowe iki wis bacok pisane kok. Ben kendange kene lho. Sik diganti. Pindah. Modele kendang kowe arep dipek ae. Ngomong. Nah. Oh, ganti posisi. Nggih, jane ganti posisi. Oke. Yuk, dadekke yuk. Oh, Salah sing demung. cah demung iki piye cah demung iki? Cah demung wis. Yuran anggoleki sing tak sayang.
saya cakra kasranan setika sulut Kula nampi dawuh menika Siap, Pak inggih. Panito mboten ketang sepatah dua patah Oh, kata inggih. niki badhe paring dawuh. Pak Nito. Monggo Pak Panito nggih. kalian Bapak Asop menawi tasih lenggah katuran minggah wonten ing panggungan. Tuduk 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 tuduk. Timun sikarane Mas Mandal. bangun ngekarane ya mas monggo Panito Pak Asop Baikpun wonten pundi to Mas? Oh sampun kondur. Oh. Teng wingking mbok menawi. Oh nggih, mboten napa-napa. Ireng, nggih, nggih, nggih. Dilanjut mawon nggih. Siap, siap. Sinten? Mbak Dwi no sing durung jumeneng ya. Mbak Dwi. Sepotong aja. Yo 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 yo. Lewong nggih Mbak Dwi nggih. Mbak Dwi lewong nggih. Oh nggih. Oke, nggo Oke. penutup ning limbukan. Siap, Oke. siap. Lewong garap seragenan ya kena. Monggo. Nggih, nggih. Monggo perkara lagu liyane tutune gara-gara. Nggih, Mas Karis ning nguriku kene cah bagus. Mas Karis. Yuk lewong dadekke. Lanjut. Sabda pandita ratu wis Suwuk Mas Arya. Mugi Gusti nglilani tresnaku pangina mati. Mas Yuda. Dawuh. Sampun sawetawis anggenipun paring lelipur. Nggih. Ingkang baku jenengan ndonga napa kagem ulang tahun SMA Negeri 1 Nganjuk menika. Mugi kawujudan katerman lan kabahagiaan tansah kajiwa kasarira sedaya para guru, kepala sekolah lan Amin. jajaran Amin. wonten ing SMA 1 Nganjuk. Amin. Mugi tansah kuncara hanjayeng bawana jaya sepanjang masa. Mas Mondol ndonga napa? Sematen ugi mugi sedaya murid-murid wonten ing SMA 1 Nganjuk Nggih. mudah-mudahan menjadi generasi yang sangat hebat untuk Nganjuk. Amin. Nah, tuku tahun yang Kediri bila ada waktu kita bertemu kembali Mas nggih. Siap injih. Sewang-sewangan lagu. Nutuk nelakan. Cawe sesaji karo ingkang sinuwun. Ayo tak derekke no.
Simpang Lima Ria lapangan Pancasila Semarang kumandang Pranyata serbaguna Suasana rame rakyat gede ati Jabatan bosan penambah Jakarta numpak kereta. Heeh. Dirgahayu semasa nganjuk yang ke-43 semoga jaya sepanjang masa. Amin. Luar biasa. Hebat. Mantap. Semasa nganjuk itu ternyata menjadi sekolah yang hebat luar biasa. Leres, Mas. Lahir dari semasa satu nganjuk tokoh-tokoh yang hebat. Nggih. Kadosta panjenengan. Nggih. Alumni semasa nganjuk. Nggih, leres. Panjenenganipun Pak Ketua DPR nganjuk, Pak Nggih. Tatit. Nggih, Pak Tatit. nggih. Menika nggih alumni sini. Oh, nggih. Pak Kolonel Waris Ari Cahyono. Nggih. Asli alumni sini. Oh, Lho. hebat. Pak Nito, Pak Panito, nggih, Eksindo 57. asli dari sini. Maka dari itu semasa nganjuk menelurkan generasi yang hebat dan berkualitas. Tepuk tangan untuk semasa. Amin, luar biasa. Sampeyan alumni mriki nggih? Nggih, 2019 lulus. Jurusan bahasa ta? Leres, riyen wonten jurusan bahasa sakniki mboten wonten. Siswane jumlahe 20. Nggih, 26. Halah pacarmu cang ngluyu. Aja ngedu. Alah. Mau lagu didongane modele. Alah Mau hafal. didongane harmonis. Model-model kaya sampean iki Aja ngedu hafal. ngobak-ngobak banyu bening. Kula mboten ngobak-ngobak banyu bening karena ada pepatah, kisah atau masa-masa paling indah itu adalah masa-masa di SMA. Yang lalu biarlah berlalu, kita Nggak sambut bisa. masa depan yang Nggak cerah. bisa. Cinta pertama bagi wanita akan dikenang sepanjang masa. Ora iso. Cinta pertama bagi pria adalah pelajaran berikutnya. Kayak sampeyan niku. Loh, pelajaran kan yang lalu, justru yang lalu, yang sekarang ditempuh harus yang dibuat Omong pelajaran. sapa? Iki Oh. mawang Elsa WA karo aku. Sopo? Alah iki malah WA karo aku sing dalem Mas Akbar WA ning sampean nek ora percaya buka HP-ne sampean. Ora enek. Ora enek tulisane ngene, cemungut ya sayang. Alah, Aja ngobak-obak banyu bening. Ora enek mbok ceken HP ku ora enek. alah hafal. Lah kok sing lanang ya WA karo Mbak Elsa, Mas Akbar WA lah kok ngene, marah topean. Lambene. Alah, Iki lho sapa sing mbok jak iki lho? Sinten? Iki. Lah niki pesenane Pak Asop. Heeh. Kon gawane dagelan menungso rai naga. Lah niki. Mosok raine wong kaya gayor gong kae. Lah niki pesenanipun SMA 1 Nganjuk nek mboten niki mboten ya Mas. Oh nek boten niki luwung rawayangan. Luwung rawayangan. Kon Kon gawane dagelan sing rupane kaya takir plontang. Kene lho maju kene wis bocah diwedhaki malah ketok kelawu. Wong iki dandani mbok ya kaya Mas Akbar nyayeni gagah. Aku ya ganteng wedakan rembet-rembet ketok sumunar. Wis awake ireng wedakan putih. Rupane malah kaya galengan. Iki jane rai apa ndut iki. bahaya jumri. Ngomong apa kono lho wong kok iso meneng ae duwe ide-ide apa ngomong apa. Gagasan apa-apa. Angger tanggapan kok gak tau seneng to Mas. Napa nggih to? Mosok enek menungso raine kok mlumpuk ngono kuwi. Rai mecer-mecer ditotoli pitik. Rai mecer-mecer totole pitik ngomong. Ngomong apa ngono lho. Ngomong apa? Piye to ki? Wong iki ditanggap kok. Kan awake dhewe nek SMA 1 dalam rangka HUT yang ke-43. Paham HUT ora? Paham. HUT apa? Hut. Sik wong ngomong angel menel ketok ya. HUT. Lah iya. Apa? Hut. Kepanjangane Hut. ngene kok ora kon napuk lambene iki lho. Sing tak karepne iki hane apa, une apa, tene apa. Lah kuwi lho. HUT. H Hari. U Ulang. T Tahun. berarti HUT Hut. kepanjangane Hut. wong kok cengengesan iki lho. Suwaning semasa 1 Nganjuk paling tidak awak ado-ado saka Ngawi. Apa yang akan kamu berikan sumbangsih apa sing arep mbok wenekno ning gone SMA 1 Nganjuk? Arep menehi apa? Ngawur kene kok ngawir ini arep golek malah kon ngewehi. Piye to ki? Piye to iki jane?
Iki kan saka Ngawi. Ya. Ditimbali sowan nang kene. Dalam rangka HUT ke-43. Ya. Awakmu arep meneh nyapa? Lho, aku ora ngewehi wong aku rene iki arep golek. Maksudnya penontonnya kalau ben piye ngene lho. Ya ben ngono ae. Lho. Iki piye to iki? Ya Allah, Gusti kok angel men kok dijak Angel aja omong angel. SMA 1 Nganjuk di tahun yang ke-43. Kuwi supaya sekolah iki ben maju lho dikapakne. Disurung. Wah, sampean anu ya Mas niki. Enten anu kabel-kabel lecet enten ta? Buku apa, Mas? Nyetrum cangkeme niki lho. Dijak omongan kok iso penjenengane Pak Muhammad Asop. Ya. Minangka kepala sekolah SMA 1 Ngawi. Nganjuk. Nganjuk. Lah yo nganjuk. Nganjuk. Maksudnya niki Mas Mendol saking Ngawi. Lah niki teng SMA 1 Nganjuk. Betul. Kuwi Pak Muhammad Asop kuwi kowe wis pirsa ta piyayine? Njuk wis to. Wene ana nggon. Nggon wis sakmono mbane mosok cek kurang. Lungguhne ngene lho. Lho, apa setruk ora iso lungguh. Tak tuapuk bosok. Wong kok iso. Maksudnya kaya Mas Akbar ada visi misi ke depan. Nuwun sewu. Mas Akbar. Sinten to Mas Mondel sejatinipun? Nggih. Sampeyan paling umpama dalang ngarep sebutane kan Ki Akbar. Kula dagelan sak paling niku. Lah niki niku wingking titele RM. Waduh. Loh, aku yo enek RM-e, Mas. Loh, niki RM jenis Raden Mas lho. Lho, sinten? Remukan menungso. Jadi tapi nek masalah studi, masalah sivitas akademika nggak mau kalah. Mergo iki ning SMA pengen nunjukkan gitu, Mas. Iya, sampean S1, S1, SN, SSN, sarjana seni. Saya SPD, sarjana pendidikan. Ini belakangnya IR. Lho, insinyur. Idrokok. Jadi Sales, Mas. tapi jangan dipandang wong niku jalma limpat seprapat tamat. Giri lusi jalma tan kena kinira. Masya to elek rupane, masya to kaya tunggak diudeng-udengi. Tapi beliau itu mempunyai kemampuan, mempunyai kepandaian, mempunyai skill yang hebat. Mbok dipamerne to, Mas. Ngene lho, maju kene lho. Maju. Gagasan HUT yang ke-43, 4 dan 3. 4 itu adalah 4 mata angin, arah mata angin, timur, selatan, barat, dan utara. 3 itu adalah tujuannya, hidup dengan ilmu akan mudah, hidup dengan seni akan indah, hidup dengan agama akan barokah dan terarah. Paham ora kowe? Gak. Maksudnya awakmu ki arep menehi apa supaya SMA niki maju ki lho. Jarine nek konsepe nek resepe apa kae jare kudis apa-apa kae. Lah nek kuwi ya jelas to kowe. Jelas piye? Wong iki jenenge misale nek wis sekolah nang kene. Iki wis sekolah paling top. Sekolah favorit. Favorit. Kok bisa sekolah favorit? Lah iya nek wis lulus kok kene, nek wis pengen nyambut gawe. Kuwi enek resepe. Resepe apa, Mas? Resepe 1 kudis. Terus 2 kurap. 3 kutil. Papat Kuman. Kok penyakitmu kabeh mbok omongne iki lho. Lho, masih penyakitku tak omongno. Kuwi kabeh enek artine. Nuwun sewu. Nggih. Kersane masyarakat paham sinten to Mas Mondol sejatinipun nuwun sewu blangkone dicopot ben roh kabeh. Lah dalah. Sirah mboten sembarang sirah. Lho ibu-ibu ngrasani jare. Dagelan sitoke kaya ndase kaya lato-lato ngono. Ngenyek. Aja kaya ngono, Bu. Aja kaya ngono, Bu. Iki dudu lato-lato. Iki dudu lato-lato. Iki ngono bakso beranak. Lho, ngawur e. Lah apa? Tahu bulat. Kudis, kurap, kutil karo Kuman. Kuman. Apakah artinya itu? Kudis Apa kuwi? kudu disiplin. Wah, edan. Masuk dadi sekolah ning kene, dadi siswa ning kene kudu disiplin. Misalkan masuk kok jam 7. Lah, 6:30 harus standby. Wah, kok yang ngerti standby Lah iya kok yo ngerti bahasa standby barang. Jadi kudis artinya Kudu disiplin. yang kedua Kurap artinya kurap. kudu rapi. Dalam berpenampilan harus rapi. Rapi. Sebab ajine diri saka Lati ajine raga, saka busana, ajine awak. saka tumindak. Hebat. biasa. Luar biasa. Ketoke rupane kados ngeten lho, ternyata angger bengi niku uteke encer. Saking encere ndek esuk metu kok kuping barang ngene. Kae kopok.
Mbok genahne lho. Kudis, kurap, yang ketiga kutil. Iki lho apa lho iki kok iso Maksudnya kutil maksude. Maksude iki lho. Kutil maksude Kudu teliti. artinya kudu teliti. Dadi yang nyambut gawe apa iki aja mung sembarangan, kudu diteliti dhisik. Apa sing kurang, apa sing kliwat, aja nganti salah. Hebat jalma limpat seprapat tamat. Bathok bolu isi ndut kowe. Madu. Lah ya madune ceblok ning dundutan terus tak resiki malah dadi gilap apik ngono kok. Oh, jebul ya nesunan. Padha kerene jebul. Kudis, kurap apa mau kutil, yang terakhir Kuman. apakah artinya kuman? Kudu iman. Dadi wong iki ora kudu duwe iman, misale dadi pejabat ora mungkin arek wani korupsi. Sebab duwe iman. Kok pemikirane kok ya landhep ternyata. Mas yo to rupane kaya katembat. Iki kok iso Katembat sakmene kupinge sepiro. kok ya duwe kemampuan tapi nggih nuwun sewu nek diibarat nih Mas Mondol kalih kula panjenengan. Jauh Mas, jauh panggang daripada api, bumi antarane langit. Secara SDM, secara kemampuan dan secara skill, Mas Mondol enggak mendukung Mas. Ilmunya rendah. Nek kon ngimbangi awak-awake dhewe ndak mampu dong. Mas Mondol niku nek cara nyambut gawe, niku cara neng kene ya, cara satpam. Niku kaya Paidi mbiyen lho lolak-lolok ngene. Oh, Paidi. Nggih. SDM-nya enggak nutut. Nek nyambut gawe dengan akal gak iso sing dindelne okole. Dengan otak gak iso sing dindelne otote. Mulane kaya Mas Mondol, nuwun sewu Mas. Niki cara nyambut gawe, cara kerja. Niku pol-pole dadi tukang titik watu. Wah, iki lho. Kowe iki. Sorry apa? Kowe iki nyambut gawe mentok titik watu. Munggah wis gak iso. Ngenyek iki. Kok iso ngenyek? Mas yo rupa kaya ngene iki yo duwe cita-cita, Mas. Lah yo cita-citamu titik watu. Lho, sorry ngenyek iki. Apa? Lho, minimal ki yo aku duwe cita-cita lurah lah. Apa? Lurah. Titik watu. Lurah apa wong iki RT maratuwane mau milih lho kok iso. Lho. Kowe iki titik watu. Lurah. Lah kowe dadi lurahe aku mau dadi rakyatmu. Aku langsung munggah sak dhuwurmu aku dadi camat. Aku camate kowe lurahe gak tak kei proyek. Bosok kowe. Kowe dadi camat. Iya. Aku mau dadi bawahanmu. Lho, arep dadi apa? Sak dhuwurmu no. Dadi apa? Dadi bupati. Wah. Aku bupati, kowe camat. Ora tak wahi proyek genti. Bosok kowe. Bupati rupane kepethelot 2B rung diongoti. Penting bupati. Aku dadi bupati lah, aku dadi andanmu, dadi ngisoranmu ya isin to. Harga diri iso jatuh to. Unggahi neh Mas. Aku langsung tak polne Mas. Aku mentok dadi presiden. Aku presidene kowe bupatine gak tak kei wilayah. Bosok kowe. Presidene spok lho kowe. Presiden pol dhewe. Kowe dadi presiden. Aku moh dadi rakyatmu. Lho, aku wis dhuwur dhewe Wis presiden. Aku tetep sak dhuwurmu. Kowe dadi apa? Dadi udan sing deres. Dadi udan sing deres, presiden pas kunjungan tak banjiri. Bosok kowe. Kok maksa moh kalah lho Mas. Aku dadi presiden, kowe dadi udan sing deres. Aku pas kunjungan tak udani deres terus banjir. Bosok kowe. Aku ora kurang akal to. Ora kurang akal ya Mas. Piye ampre gak kena banjir? Aku dadi watu sing gedhe. Watu gedhe gak mungkin kena banjir. Ora mungkin, tetep Watu gede ra mungkin kena banjir. Iya. Aku ora kurang akal. Lah kok iso? Piye supaya watu gede kuwi iso ketrak banjir? Kowe dadi apa? Dadi tukang titik watu. Lah dalah. kok balik rono neh. Alah. Ngarep endang muni titik bar lho. Nyapun dadak presiden. Tekan lurah, tekan camat, barang wong kok iso. Wong ki mbok dijumbuhne karo kabisanmu. Apa wae ki dijumbuhne karo apa isamu. Iki mumpung sowane nganjuk apa sing arep mbok pamerne. Ana Mbak Niken, ana sinden sakmene mbiyane iki manfaatkan. Oh, dimanfaatne iki. Iya ta, milih sing ndi kowe? Awas kowe nek kleru milih biacok kowe. Paling ora ya ditili dhisik. Milih sing iki. Niki. Kowe tak kapuk to. Iki sinden sepuh sinden senior khusus. Iki wayahe laler mengeng. Dah. Sing iki ae lho kok iso. Sing ndi? Mau pilih. Pansih kita. Ini. Paling ora ya iki lah. Heeh. Oh, gak iki. Gak iki ana sing duwe.
Nyapa lho, tapi mboten napa-napa. Oh, bebas panggung itu milik umum. Panggung itu milik umum. Di bawah boleh menjadi pacaran, tapi kalau di atas panggung milik umum. Monggo, bapak-bapak ingkang badhe ngumumi, monggo. Omah dadi. Kowe karo Mbak Niken. Oh, apa iso? Sampeyan nek nyepelekne Mas Mandol. Aku nyepelekne sik jajal kaya ngopo. Niki pelawak mboten sembarang pelawak. Niki pemain ketoprak nggih pernah, ludruk nggih pernah, malah niki kepara dadi pelatih kerawitan. Pelatih karawitan ngatih gamelan kuwi. Pelatih gamelan Mas Modol terkenal titisane condong raos ya. Titisane condong raos iki. Niki Mbah Narto. Sampeyan ngerti Mbah Narto? Semarang. Senes Mbah Narto tambal ban niki lho. Aku Mbah Narto Sabdo. Senes niki niku sing latih kerawitan niki. Coba Mas Modol. Ayun-ayun buka saka Bonang. Ayun-ayun buka saka Bonang. Iya piye jajal. Saka Bonang iya. 6 jiji rolu nempyong balungan nututi rolu roji lumoluro moluro ji lumoluro 6 lumo 6 roji namo lu 6 luro lujiro kong. Lho pripun Mas Akbar nembe percaya ta pelatih kerawitan ayun-ayun buka saka Bonang piye Mas mau 6 luro jiji rolu nempyong. Wah, kuwi nek ayun-ayun. Saiki nek njajal misalkan gambir sawit. Gambir sawit iki saka Bonang, Mas. Bukane saka Bonang. Piye, Mas? 6 loro jiji rolu nempyong. Lho, kaya meh padha to, Mas. Pancen gamelan iki meh mirip-mirip ngono. Oh iya. Pamane Ketawang Suba Kastawa. Suba Kastawa ya saka Bonang. Piye, Mas? 6 loro jiji rolu nempyong. Ibu Pertiwi Ketawang. Ibu Pertiwi saka Bonang. Piye, Mas? 6 loro jiji rolu nempyong. Kabeh nempyong. Apalku yang kuwi. Dagelan ayun-ayun to, Pak. Karo Mbak Niken Salindri. Nuwun para tamu kagem sumawana putring kelenggan dalu punika pepanggihan kalian Hasta Brata kerawitan ing dalu mangke kepareng nimbali panjenenganipun Raden Mas Mondol Trimos Kusumo ingkang kepareng dalu mangke sesandingan kalian apa tak kowe iki? Kok iso Trimos Kusumo? Mas Mondol blekok moncrot. Iki malah ora sampe moncrot. Lah piye? Ya mung cemet. Kalian sesandingan kalian Dyah Ayu Niken Salindri bintang favorit yang lagi viral malam hari ini. Wilujeng hamirsani kados pundi babaranipun Mas Mondol kalian Mbak Niken Salindri. Duduk. Cari balung randane kalapa ujung jari ya Mas saya kita diusah Sing denek jebles iki lho. Buang antar keri-keri yang bledos. Kuwi lho nek Mbak Niken iki lho mbok paling ora ketemu karo wanita ayu rupane branyak pas semone kulit kuning ngemugre kok. Lho. Piye ngono lho? Lah, urung. Arep mbok kapane rencana? Ya rencananya tak gandring no. gandrung. Gandrung kok gandrung lho ben ketok gagah mbok nganggo blangkon. Lho. Aduh, mati lampu. Mati lampu apa kene kurang dangak ngene lho. Oh lah, tak kira masa enek dagelan sirah kaya cepuk ngono. Iki lho Mbak Niken iki lho. Aduh. Yayi. Yayi garwane wong akeh Yayi. Garwane pun Kakang. Yayi garwanipun Kakang. Kakang kancane akeh. Oh iya. Cah nakal. Niki nyuwun lakon apa Mas sampean? Lho manut sampean apa? Misalkan lakon Kediri Panji. Oh, utawi Tuban, Wiratmaya kalian Sri Uning. Lah Wiratmayane? Lah niki Batang niki. Kakang niki. Mardika mawon apa sing kira-kira cocok ngono apa? Sing kira-kira cocok nek kados Mbak Niken iki kaya Dewi Sekartaji ketemu karo Panji Tengkorak. Dados Panji Asmara Bangun. Lah, Panji Asmara Bangun kepanggih kalian Dewi Sekartaji sakjroning Taman Makam Pahlawan. Taman Kaputret. Ayo cedhake Taman Kaputret, Taman Pahlawan terus ngiringane Taman Kanak-kanak. Menika nembe gandrung. Roman.
gandrung roman kekalihipun. Lah nuwun pangapunten, Panji punika kan lakon Kedirinan nggih. Betul. Lah kok iso gawe surjan? Oh, ora pantes. Apa enek lakon Kediri Panji kok gawe klambi iki lho. Klambine diuculi, Dicopot. dicopot. Ora oleh to. Ngligo. Ngligo Kedirinan kok. Kediri lakon Panji. Lakon Panji iki. Tau ndelok toprak apa ora kowe iki? Wayang Yo tau Kedirinan ora apal aku. Lakon Panji iki ngligo. Panji Asmara Bangun kok klambenan. Klambenan apa ya? Oh beda to? Beda. Waduh apik to. Ora ro. Sae, nek niki tetep sae. Lho, Mas. Lho, Mas, kok iso dek enek kaose lho? Iki toprak dudu wayang kok gawe Kota Ngontra Kusuma. Rumangsamu Gatut Kaca ngono apa piye bocah nek Nyambut gawe nggih dolanan Lah niki nek dipirsani para budayawan seniman para isin awake. Saru itu. Harga diri malu.